kayak paslon utawi iki iku pasal sawiji surutul kiai utawi piro-piro syarat dari kiai iku salah satu tilu. Awaluha utawi kawitannya itu salah sah iku al budug wasaniha lan utawi kang kaping donene itu salah sah iku al kurapu kurap salisuha Roh. Kuma hukumna ngopi isuk-isuk. nyalus asa melancarkan kesehatan kia soalnya ya aku wah mudah kiatun dia pahmi video lain ya aku wah satu naluak we kopi kapal api mudah kiatun nyerdasakan le pahmi paham jadi nusuk ngopi isuk-isuk mah ararahan kepala lingkar jara rago ngaji nang ini nu jago mah ini berarti jago kan Nah, saya gara-gara budug. ini budug seetik ya budug manges teh lain setahun tapi dah kudu bangga kan budug kan budug kudu bangga soalnya budug teh syaratnya jadi kiai Kan etanya can budug mah mau jadi kiai. maluh atuh antaran kiai cenah surutul kiai kayak paslon utawi iki iku pasal sawiji surutul kiai utawi piro-piro syarat dari kiai iku salah satu tilu. Awaluha utawi kawitannya itu salah sah iku al budug wasaniha lan utawi kang kaping donene itu salah sah iku al kurapu kurap salisuha lan utawi kang kaping tulunnya itu salah sah iku al bisul dia obatan teh kunaon teh kalau tuh mikirlah orang nanya wadawa uha lan utawi obat itu salah sah iku al gosku digosok bilayai kalawan sabab nganggo laja payu parihu mangkepareri opo buduge itu si wong disabab dalika kalan sabab mongkono al gosku bilajai pasohat mangkamurulu opo budugna itu si wong si jalma geus buruluk berarti cager